Raden Ayu Purbawati. Aku ki wis suwe lho ngenteni tekamu kok ya ora katon-katon. Janjimu rak ya ora nganti tengah wengi ngene ta? Ya sing gedhe pangapuramu wong ayu. Awit Kakang isih ana pakaryan sing durung rampung ora kok ateges mlenjani janji. Aku ki nganti ngira yen Kakang Joko Lelono ki wis ra tresna meneh kelawan aku lho. Aja muni kaya ngono wong ayu. Segara kae jembari tanpa tepi, tanpa ukur. Lan sakjroning segara mesti ana banyune. Banyu kae yen dadekake mangsi kanggo nulis rasa tresnaku marang sliramu kaya-kaya ora nyukupi wong ayu. Tenane lho Kakang ki. Gedene rasa tresnaku marang sliramu wong ayu. Mula aku ora tegas mlenjani janji sing gedhe pangapuramu. Lah ya isih tresna to marang pun Kakang. Besok aja dibaleni. Ya nek ora kebacut. Nek dibaleni aku nesu. Ya ora, ya sing gedhe pangapuramu ya. Kakang. Iya wong ayu. Coba to. Yen pancen Kakang Joko Lelono ki kangen marang Purbawati nganti kleru lho. Saking kapange nyebut jenenge dhewe wae ngantek kleru. Lah ya mergo geblereng nyawang pasuryanmu kuwi lho Kakang. Tandha buktine yen Kakang Joko Lelono ki tresna kelawan aku. Iya, karo nginggar-inggar saira ayo ndak lila-lila wong ayu. Ngono kuwi lho. Wong ayu son puja Bungayatiku wong ayu. Ngono kok aku Kakang. Nyoto manesa yakti manuk rada nguceh kae ana peksi prenjak ana manuk tilang ana manuk emprit Iya. padha melu saur manuk nyawang lan nyekseni gedene rasa tresnane Kakang marang Yazi. Kok malah padha cucuk-cucukan lho Kakang. Ya kuwi nggambarke ora suwe dhewe ya lek cucuk-cucukan. Kaya mangkono lho. Maksude nyucuk rasa tresnane sakloro. Oh ngono. Wong ayu. Dasar solis tiae
ora bisa tak gambarke maneh. Apa meneh pun Kakang bakal sumpah prasopo marang sliramu, wong ayu. Iya, Kakang. Raden Ayu Purbawati. Bebasan dhuwure gunung bakal ndak unggahi. Jembare segara bakal ndak lewati bot-bote gedene rasa tresnaku marang sliramu, wong ayu. Yen to aku ora kelakon urip bebarengan kelawan Kakang Jaka Lelana, trima kukut jagatku, Kakang. Aja meneh mung tresna. Pati we bakal ndak entengake kanggo sliramu. Nyawaku kanggo sliramu, wong ayu. Jo, nek nganti panjenengan ki tumekaning pati aku urip karo sapa? Bebasane wong ayu. Iya, Kakang. Mati ing sonla lamun tan gandeng asli ramu Kakang, iya wong ayu rembulan kae sajake sumunar kaya nyemoni aku kelawan panjenengan to, Kakang. lire piye wong ayu Isin-isin ning sakjroning ati kepengin sesandingan ngono to, Kakang. iya iku jagat wae nyekseni tresnane awake dhewe muga iki dina nganti sak lawase bebasan mung pati kang misahake. Saya suwe saya Gurung-gurung. mesti kesel to. Wah, gurung-gurung wae Lumaku wis saka mejeti. Desa kono. Ya adoh parane ning bot-bote tresna marang sliramu ya kaya ngapa adoh bakal ndak gawe cerak wong ayu. Ngono lho, Kakang. Purba wati ayo sonapa nomring tilan umpama besok kelakon dadi garwanipun Kakang pengen njaluk anak pira wong ayu. Nah, aku cukup loro wae to, Kakang. Kok mung loro? Nek aku ya papat. Siji lanang, siji wadon. Kok nek papatku ya akeh. Ya oke tambah rezekine ngono ngendikane para winasis kae. Lah ning wong ya aku sing ngandhut kok panjenengan sing ngarani. Ayo kono sing anu tapi sing anu kan aku. Kono kan mong asing ngecis Lah. nek Kakang. Lah ning nek ya aku iki sing ngrasakake mbobot 9 sasi. Ya wis. 10 Derek dina. purbane Kang Kawasa wae. Kakang. Iya wong saiki ayu. ngene, yen pancen panjenengan ki kok nyoto-nyoto tresna kelawan aku, Iya. rene aku ki duweni kadang sepuh ya kuwi Kang Mas Adipati Lintang Saluka ana ing Sukawangi kene. Iya. Lah, dilamar to. Bakal ndak turuti wong ayu. Iya. Tresnaku marang sliramu wis ora bisa kagambarake meneh. Iya. Mula
Kangkang sumpah prasopo lan matur marang sliramu. Sapa wae kang mepalangi lan dadi pepalang bakal dak kisas sumpahi Kakang marang sliramu. Aku kang minangka dadi pepalang. Kang Mas. Yayi. Monggo Kang Mas. Iya. Pun Kakang Kang Prapto ana dalem keputren kene Yayi Purbawati. Injih. Yayi. Pun Kakang Kula rumangsa bombong kelawan sliramu sanyata Yayi Purbawati kuwi mujudake wanita sing pratitis, analiti sarta maranata kelawan endahing kaputren. Luwih-luwih wewangunan wis katon endah edi lan peni nanging semono wae Yayi Purbawati ana piranganing bab kang pun Kakang ora ana rasa sarujuk kelawan pakartimu Yayi. bab perkawis menapa Kang Mas? Mestine ora sah dadak pun Kakang tambuh kelawan sliramu. Mestine kowe uga bisa ngrumangsani. Iki lha kok ana pawongan kang mbok kanthi mlebu jroning taman kaputren kadipaten ana ing Sukamangli. Iki sapa Yayi? Injih. Nuwun sewu Kanjeng Kakang. Adipati. Kisanak iya. Sudi tiyang mastani kula lare saking Karang Pradesan saking dusun Selogiri. Selogiri. Nggih kula paring nama Joko Lelono. Joko Lelono. Nuwun inggih. Leres Kang Mas. Malah kepara Iya. Kakang Joko Lelono menika sampun sawetawis anggenipun sesambetan tresna kalian kula. Pramila kula nyuwun idi pangestunipun panjenengan Kang Mas. Gusik Joko Lelono. Nuwun kula Kanjeng Adipati. Layak to layak sapa wae sing ngawinen kelawan bagusing pasuryanmu tertamtu bakal kapilut kelawan endahing pasuryanmu. Dasar tur ya bagus, Leres. dedeg piadege gagah tur prakusa. Nggih. Nanging ana piranganing bab sing ndadekke rasa penggaliku sing ora condong lan pakartimu. Amarga Liripun nuwun sewu pun kersakaken dos pundi Kanjenge? Taman Kaputren Kadipaten Sukamangli kuwi sing duweni panguwasa ora ana liya ya mung Adipati Lintang Saloka. Nuwun. Ning ya gene. Kowe manjing Taman Kaputren tanpa paring idipalilah saka aku, luwih-luwih tanpa tapak asmaku, lah kok kowe wani mlebu jroning Taman Kaputren kuwi? Kono ndak ibaratake kowe iki maling aguna. Durat moko kowe Joko Lelono. Nuwun sewu nyelatur Kanjenge. Kula saged lumebet wonten ing Kaputren Sukamangli jalaran nggih namung nderekaken ingkang rayi panjenengan Gusti Raden Ayu Purbawati. Injih menika leres Kang Mas. Menawi badhe pun paringi pidana kula ingkang lepat. Namung Kakang Joko Lelono menika namung nuhoni kalian pikajengan kula Kang Mas. Yayi, Kula yektine yen to perkara katresnan kuwi pun Kakang ora menggak. Amarga apa? Urip ana jagat sesraman kuwi kudu duweni sambung kanca ya sambung tresna. Nanging iki miturut tata kaprajan Kadipaten Sukamangli kuwi kang besuke mbutuhake sambunging sejarah tedak turun. Yen kok nganti ki mengko kelakon ke sambung tresna kelawan si Joko Lelono, ora urung bakal kasurake derajate pun Kakang Adipati Lintang Saloka kang minangka panguwasa ana Kadipaten Sukamangli. lajeng kula kedah kados pundi Kang Mas? Ngene, perkara katresnan kuwi sak ora-orane dipirang saka bibit, bebet lan bobote kang besuke supaya bisa gawe kuncarane Kadipaten Sukamangli. Mula Yayi,
kawitan dina iki tak suwun kanthi banget tresnamu kelawan Jaka Lelono. Damar mancung cinupet kapunggel tumeka sakmene pun Kakang ora sarujuk Yai. Tadah teduka dalem Kang Mas. Saestu lair tulusing batos kula menika sampun tresna dhateng Kakang Jaka Lelono. Kula namung nyuwun dipun pangestoni kemawon Kang Mas. Semanten ugi kula Njeng Dipati. Kula sampun sumpah prasetya dhateng Raden Ayu kala wau ngantos kukuting jagat kula boten pengin pisah kalian Raden Ayu Purbawati. Kula nyuwun palilahipun Njeng Dipati. Ora iso. Yai Purbawati Jaka Lelono. Nun Jagat nekseni. Lamun to dina iki aku ora iso nampa kelawan tresnamu. Amarga sing tak bot iki besuke mbutuhke nggo nyambung sejarah. Kuncarane kadipaten ana ing Sukamangli. Mula Yai Purbawati, Kula Kang Mas. wiwit dina iki Jaka Lelono ora pantes mapan ana kadipaten Sukamangli. Minggat dina iki. Kakang Jaka Lelono. Kang Mas Lintang Saloka. Yen to perkawis menika namung ngembet dateng kalenggahan panjenengan lan ugi para keluarga wonten ing Sukamangli. Kuwi nyata Yayi. Kula trimah Kang Mas. Kula trimah boten pun anggep kadang kalian panjenengan. Kula trimah boten pun anggep waris wonten ing Kadipaten Sukamangli. Pila Kang Mas. Awit kula sampun tresna dhateng Kakang Jaka Lelono. Kula badhe ngupati, kula badhe nututi sampun Kang Mas. Minggat saka Kadipaten Sukamangli. Ya. Purbawati lan Jaka Lelono wis bisa uncat saka Kadipaten luwih saka Taman Kaputren Sukamangli. Ya. Muga-muga Gusti tansah paring kanugrahan tetep bisa manjing tentrem luwih-luwih kuncarane Kadipaten Sukamangli tansah jayeng bawana. Sekara pisah-pisah
wah sungkem kula kunjuk Guru. Iya. Tak tampa pangapetimu. Kepareng matur Guru Putri Sri Andini. Genipun kula sandi prana nyedikani dawuh saking ngarsanipun Guru. Babagan ilmu kanuragan. Babagan olah kridaning gegaman, olah rasa, olah pikir. Genipun srawung wonten ing jagating bebrayan. Sedaya sampun kula estuaken Guru. Iya. Kaya mangkono kuwi kang dadi bombonge atiku. Senajan sliramu gurung suwe merguru ana ing Argawilis kene. Ananging kowe wis trampil. Inggih sembah nuwun Guru. Sancaka, Inggih kula Guru Putri Sri Andini. aku uga kepingin ngerti. Inggih. Piye rasamu sakwise merguru ana ing paguron Lembah Wilis kene? Apa wis kok lakoni? Sungkem pangabekti kula kunjuk Guru Putri Sri Andini. Iya. Lepat nyun si pangapunten dalem. Anggen kula mundi dawuh punapa ingkang dados pangandikan panjenengan sedaya sampun kula estokaken. Anamung mugi mboten dados kuciwaning manah panjenengan. Imbok bilih kula menika minangka siswa ingkang tasih cubluk, tasih bodho, kirang ing sama kawis kula nyuwun agunging samudra pakaksama. Mekaten Guru Putri. Ora. Aku uga bombong marang sliramu, Sancaka. Inggih. Jalaran kowe siswa kapernah tuwa ana ing padepokan Lembah Wilis kene. Inggih. Lan kowe Gupita? Nggih, Guru Putri. Ya. Semanten ugi kula anggenipun kula nggula wentah ilmu wonten ing padepokan mriki sampun necep sakdayane. Iya. Aku percaya marang sliramu. Amarga kowe uga bisa nampa kanthi jembaring ati lan uga kanthi landheping pikir. Nggih, matur suwun Guru. Kepareng matur Guru Putri Sri Andini. Iya Sancaka. Janur gunung Guru Putri Sri Andini ngawontenaken pakepalan sedaya siswa dipun kempalaken. Inggih kula pun Sancaka lan adi kula Gupita, adi kula Sandiprana. Sedatosipun wonten dawuh menapa Guru? Mbok monggo, mumpung jangkeping para siswa ingkang ngadhep. Mbok monggo kula aturi walaka sayektosipun wonten wigatos menapa Guru? Ngene para siswaku kabeh, Inggih. Nggih. luweh-luweh kowe Sancaka lan uga Gupita. Kaya wis juntas kawruhmu anggone nyecep ilmu ana ing paguron Lembah Wilis kene. Ya, mula kowe sakloron Sancaka lan uga Gupita bakal tak tundung. Tundung Guru. Ya, Lajeng lupat kula menika napa Guru? Nggih, lepat kula ginapa Guru? Tega-tegane panjenengan nundung kula kalian adik kula Gupita. tegese nundung ora merga aku lan uga kowe luput. Ananging kowe sakloron tak kongkon topong rame. Topong rame. Iya, Tegesipun sak dalan-dalan kowe sakloron kudu weweh lan mari pitulung marang sak sapa wae kang butuhake. Amarga kowe sakloron mengkone bakal entuk kamukten. ananging punapa kula saged Guru? Iya. Kowe sakloron mesti bisa. Yen mekaten menika kanthi jalaran kangge kamukten kula kalian adik kula Gupita sedaya dawuh
kula estokaken Guru Putri. Yo, yen mengkono kowe sakloron ya bakal tak sangoni kasekten. Sendika dawuh. Iko dawuh. Ya. Maju. Nggih, Guru. Aji lebur tapak bayu suci tanpa nono. Kula nyuwun pamit. Guru Putri Sri Andini, Iya. lajeng kapan Guru Putri Sri Andini badhe nurunaken ilmu dhateng kula supados kula sekti kados Kakang Sancaka lan Pita? Durung wayahe Sandiprana. Aku isih duwe kewajiban nglembara ngubengi Gunung Wilis 100 ubengan wilangane. Apa kowe saguh prihatin ngetutke lakuku? Oh menawi ngaten kanthi remen sanget kula nampi dawuhipun Guru Putri Sri Andini badhe wonten pundi paranipun kula tutaken. Ya, yen mengkono ora ganti dina ayo lumaku ana ing pucuking Argawilis. Nggih, sumangga kula dherekaken. Lelakon. Apa pancen garis sing pesti kodrating Gusti? Aku kudu nandhang urip sing kaya ngene. Wis ginanjar mala. Uripku mung tansah susah, oyang payingan. Bebasan tok gawe wirang. Kaya Gusti ki ora adil. Nyawang liyan padha bungah, padha geguyu. Ning bareng ingkur lakonku dhewe mung perih, lara. Kakang, aku ngerti sing kok rasake. Aku ngerti. Nanging apa aku kudu bloko? Apa aku kudu bloko karo sampean? Mestine nek kowe bekti karo wong lanang, kowe ngakoni tresno karo aku, kudune kowe bloko suta. Sora ing tangga. Joko Lelono bagus. Wujudku mung kaya ngene. Aku tok ece bebasaning kaya dening keset sing tanpa aji. Kakang. Yo
Yen pancen aku kudu bloko. Yo, nanging apa sampean bisa nampa? Bisa nampa mengko? Yen aku wis bloko kahanan sing sabenere, Kakang. Senajan rusak ragaku, rusak batin iki wis nyimpen rasa sing pirang-pirang taun tak empet. Kudune kowe mblakakake ben kinarya tamba. Aku ning rasa batin ora nyimpen wewadi, ora nyimpen lara. Jane sak yektine iki ana lelakon apa to, Nyi? Kakang, kowe tresno to? Aku tresno to karo aku? Aku tresno karo sampean, Kakang. Yen kowe tresno karo bojomu tok lakoni bungah bebarengan, susah bebasan dadi kere dilakoni, kowe kudu bloko. Kowe kudu bloko. Iya. Kakang. Yo. Aku bakal bloko. Sampean kelingan. Nalika sampean andang loro. Aku mbok kongkon jaga pusaka ning gedung pusaka sampean kelingan. Kelingan. Aku lumpuh setengah tahun. Bebasan aku ra metu latar. Sing jaga pusaka kowe mergo yen kowe ora makarya ora ana sing tok pangan. Aku ngerti Nyi. Lakon apa sing tok simpen? 20 tahun kang kepungkur. Wayahe wis lingsir sore. Ya kowe tumati ning tresno lingsir sore. Tresno lingsir sore. Kakang. Iya. Nalika semono Kanjeng Adipati Lintang Saloka rawuh. Aku dipeksa supaya ngladeni katresnane brantane. Kowe ngladeni Lintang Saloka. Kowe sedeng. Kowe nyingkuring katresnan. Ora Kakang. Sampeyan aja kandha kaya ngono. Aku nglangkati mergo aku kepeksa. Kepeksa ning nyatane tok lakoni. Wong lanang tok singkur kowe seneng karo wong liya. Sedeng wong lanang ming ning omah ning dhuwur kasur turu lara. Kowe kaya ngono setan. Kakang. Sampeyan bisa kandha kaya ngono. Ning sampeyan apa bisa ngrasake? Larane atiku. Ning nyatane cerita atiku aku kudu ngadeni priya sing ora tak tresnani. Jebul sing tok suarake tangga teparo kae bener. Yen Joko Lelono kuwi banyu mandeg antaraning kowe karo Lintang Saloka. Iya. Pancen Loro. Aku tak akoni Kakang. Loro aku. Nanging kabeh mau aku iki kepeksa yen aku ora nganggati katresnane. Aku bakal dipitono. Kepeksa kowe tiba mburi bareng kowe wis ngrasake penak. Kowe wis ngrasake ngenyame ngasmara karo Lintang Saloka. Ju aku tok banding-bandingke. Kakang setan. Kakang setan. Sampeyan bisa ngrasake kaya ngapa rusak ing atiku. Ning luweh nanging tutu saka bojomu luweh ora batine wong lanang mergo kowe maro ning katresnan. Kakang sutik. Kakang sutik. Yen pancen tresno iki tung tekan semene. Najan to aku karo kowe wis kakeni nen.
ning bakal tak pedhot mergo aku lara ati. Aku lara ati. Kowe bisa nambaning lara atiku kanthi srana kowe lunga saka uripku. Ojo Kakang. Kakang. Kowe aja tega karo aku. Tolong Kakang. Kowe bisa ngrasake panjeriting atiku. Kabeh tak empet, kabeh tak simpen lakon kuwi nganti seprene. Aku tetep tresno sampeyan. Ojo, aku cukup udah. Ojo Kakang. Colke. Kakang. Ilingo. Nalika sampeyan nglamar aku wis prasetya. Yo. Disekseni wong. Jane abot aku arep kandha kaya ngene iki. Aku tetep tresno karo sampeyan. Ning yen kowe ora lunga saka atiku, iki mung tansah dadi memala. Lunga. Gusti. Kados ngaten lampahan ingkang kedah kula sandhang. Kula jejering klaras banyu aking, mung jejering titah ingkang tansah nderek malang lampah panjenengan Gusti. Ning kok tega panjenengan bebasan nglampahke wayang sing kaya ngene kanggo aku. Pak. Bapak. Aku sing bali, Pak. Pak. Joko Bali, Pak. Ono apa, Pak? Kowe ta kene. Ora. Wis sawetara suwe Joko ora bali, Pak. Mulane dina iki Joko bali mergo Joko kangen karo bapak. Wong tuwa ngendi sing ora kangen karo anak, Le? Iya, Pak. Najan to kowe wis akhiring dewasa. Kowe lunga ning bapak tansah ngengen-nengen kapan kowe bali kaya dening bapak ninggal bayi ning gendonganing mbokmu. Iya, Pak. Sore kaya ngene kok kadingaren kowe mulih. Ora kaya adat sok nggawa kanca. Kok dhewe jane kaya gita-gita ki ana apa to? Dadi ngene lho, Pak. Aku bali kuwi bakal ana perlu karo bapak. Lah iya, wong sak lawase nyatane kowe ya lunga ngulandara leh golek ngelmu. Iya, Pak. Bapak ki ya wis seneng. Ning tanpa kabar kowe mulih kuwi jane ana apa to Cah Bagus? Ya arep dikon apa aku iki anakmu to, Pak. Iya. Tur Nek bapak Joko Lono ki anake Gandring Wesi sing tak tresnani. Kuwi ora ana liya. Bagus-baguse ning desa Selogiri ki ya mung Joko Lono. Mula akeh tangga-tangga kang padha ngomong nek aku pancen anake bapak. Ah iya. Mulane nek upama tok delok ki kaya dening banyu karo lenga, ning kepiye wae kowe iki isih anakku. Iya, Pak. Iya. Bapak lak ya tresna to karo Joko. Ya tresna wong karo anak kok ya bot-bote iki apa sing ora kanggo anak.
Mestine yen to bapak ki ana lan hisa, mesti wong tua mbudidaya to, Le? Mula aku tahu krungu unen-unen kae, Pak. Piye? Ana unen-unen nek anak polah wong tua kudu peprada. Lah iya. Lagi aku bali tekan omah polah ana perlu sithik karo Oh, bapak. kaya wigati kene Le, Cah Bagus. Ngene ya, Pak. Jane iki ana apa? Ana apa? Wis sawetara suwe aku kenal karo wanita. Oh, tepung karo wanita. Tur aku ya wis ngancik akhir dewasa. Iya. Mula baliku nang omah kene pengen matur karo bapak, tak kon nglamarke bocah wadon kono kae. Pancen wis tanggung jawabe wong tuwa. Yen to anak lanang wis seneng karo prawan, kudune gedhok korine tembung karo wong tuane. Njuk kowe sambung kanca gandeng tresna karo bocah ngendi, Le? Yen aku ora kleru leh ku ngrungokke, Iya, bocah kuwi jenenge Purbawati. Purbawati. Saka anu Kadipaten Sukamangli, Pak. Sukamangli. Iya. Bapak lak yo lila to yen aku sesandingan karo bocah wadon kuwi. Ki upama karo Adipati Lintang Saluka ki kok pernah apa? Yen ora kleru isih pernah adi karo Adipati Lintang Saluka, Pak. Sik. Loh, bapak kok semune kok njur mlenggong kaya ngono to, Pak? Yen kowe arep tresna karo sapa wae iki bapak gelem nakokke, bapak gelem ngragati. Ning aja karo Putri Sukamangli. Wong prawan ning kiwa tengen desa Selagiri iki ya ayu-ayu, sing do ndak nuwuhke tresna karo kuwi ya akeh kok ndadak milih adoh-adoh to, Le. Mula ana wong omong kae wingko katon kencana, kencana katon wingko to, Pak. Iya. Ayu kaya ngopo yen aku ora seneng ya tetep ora seneng to, Pak. Ning alaka ngopo yen aku tresna ya tetep tresna, lak ngono to, Pak. Ning kudu karo Purbawati. Aku wis gegandeng suwe karo Purbawati kuwi, Pak. Saupama ora karo Purbawati, Umpama ora karo Purbawati tak entengke patiku, Pak. Luwih becik aku ora duwe bojo, Pak. Aten. Bapak tak bloko suta. Piye, Pak? Mergo tatune ngatining bapak ki karo Adipati Lintang Saluka. Yen kowe arep brayan karo Purbawati, bapak ora lila. Kok ora lila, Pak? Ngerti? Apa? Sebabe bapak ora lila iki ana wewadi. Wewadine ngatining bapak sing kowe kudune ora ngerti. Ning nek kowe mbrot kudu Purbawati, bapak ya kudu tegel kandha karo kowe. Arep ngerti? Mengko dhisik ya, Pak. Iya. Sakjroning aku bali ana omah kene kok sak klebatan, sak kliweran kok ora weruh karo si ibu ki ana endi, Pak? Mbokmu lunga. Kamangka aku duwe perlu ya kudu karo bapak karo si ibu. Lah iya. Nek Jare- pancen kowe nganggep nek aku iki bapakmu karo bapakmu wae wis cukup. Mergo mbokmu wis gawe lara ati ning bapak. Njuk dina iki anggep ana nek ning omah kene kowe wis ora duwe simbok. Loh, bapak kok ngendika kaya ngono to? Simbok lak ya isih waras, isih ana. Lho apa-apa jare palilaing Gusti lak manut karo palilaing wong Mergo tuwa. tatu ati sing ora kena tinamba. Yen kowe arep kepengin ngerti sayektine lelakon kang kedaden 20 taun wewadi katresnan antaraning mbokmu kelawan Lintang Saluka. Yen sayektine kowe iki dudu anakku. Pak. Bapak kok matur ngono karo aku 20 tahun. Bapak ngudang lan nglelo-nglelo aku.
Ya gene dina iki bapak kok tegel muni kaya ngono karo Joko to, Pak. Sing ngopeni sing gendong ki bapak. Sing gedhekke sing minterke bapak. Neng kowe dudu wijining bapak. Bapak mung momong. Bapak mung minterke ngragati kowe. Nek pancen kowe mberot kudu karo Purbawati. Kaya dening gugah macan turu ning atining bapak. Arep miyak loro wewadi tresno ning atining bapak. Sepisan meneh ya, Le. Iya, Pak. Kowe arep tresno karo wanita liya entuk ning aja Purbawati. Ja bagus? Iya, Pak. Arep dikaya ngopo aku wis sumpah prasapa marang bocah wadon kuwi, Pak. Dheweke uga sumpah marang aku yen ora oleh sesandingan karo Joko, bocah wadon mau bakal ngentengke patine. Uga aku ya ngono, Pak. Cepet nalarmu. Nek pancen lelakon iki arep tok terak padha karo kowe wani karo bapak. Kowe ora ngabekti karo wong tuwa, kowe arep ngicak-icak karo wong tuwa. Saiki tututono mbokmu. Bapak tegel karo Joko, Pak. Ora teges bapak ki tega mentolo karo anak. Ning mergo yen to lelakonmu tok teruske atine bapak saya rusak, atine bapak saya remuk, atine bapak saya loro. Bapak tetep ora paring pangestu marang Joko, Pak. Ya. Pisan nek pancen kowe berat, ya piye? Pisan kas Joko matur karo bapak. Heeh. Aku kudu dhaup karo Raden Ayu Purbawati. Bapak sarujuk apa ora, Pak? Ora. Nek pancen kowe arep berot karo Purbawati, lunga. Pamit, Pak. Ayo yo. Goyange yo. Ayo yo. Yo goyang yo. Yo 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 yo. Aku iki pancen kok. Iki Priye? aku kok njoger ngosang to ki. Asma sampean kowe? Ora. Hah? Rada ngik. Ngati-ati wingi kancaku ya ngono kuwi. Njuk let sedelok. Let sedelok kuwi sampean arek ngerti? Piye? UGD. UGD. Wah, payah nek kaya ngono kuwi. Nganu lho. Hah, iki awake dhewe. Iya. Ning kene. Dopres. Kok dopres?
Dopres to. Dopres ki hadiah. Ayo sofres. Kok Ngono surprise to? wae. Surprise. Oh iya, Gundala sofres. Katir. Iki awake dhewe iki dadi maklar to iki. Cara basane iki dolop. Oh iya, dolop. Nek sampean Gundala Katir, Iya. yang sapa ke emang kok Gundala Katir? Kok Gundala Gundala ki jenengane bose. Gundala Waja. Nyikitil. Kok nyikidil? Apa? Kantil. Oh iya, nyikantil. Sampeyan Katir nyong kantil. Ayo. Dadi nek Kantil, sing- kantil. Katir. Ngono. Toh? jenenge Abdi. ganti lali. Iya. Dheweke ngabdi dadi bose dheweke buka praktek pengobatan. Pokok nen dhewe ning kene iki dadi maklar. Iya apa komen. Iya toh? Kudu pinter omong. Iya. Dadi dhewe nyiapke brosur kira-kira nek asake berobat. Iki brosure iki wis ana. Oh, jajal diwaca. Ana santet, Waduh. ana jaran goyang. Terus ana apa iki? Pasang susuk sing ana sing pokoknya werna-werna pasang susuk iki. Nek- Ana Hah? sing susuk emas sing nang jero sing mak biar. Biar ora karo ngono gitu. ngene-ngene kok njur. Iya. Susuk inten ya ana. Iya. Nek sing luwih gedhe ya ana susuk nggawa linggis. Ayo, aku iki misake. Kok Misake, angkone samangne di ngene iki glus. Ngono ki piye? Aning Ayo sunduk kaya sate. susuk Iya toh? kok Iya. susuk. Iya. Nggih dhewe kudu ngenteni pasien regane rada didhuwurake. Ya durake Ora pokoknya. masalah wong mesti mandi. Iya mandi, tetep mandi nek sing larang mandi. Iya toh? Iya. Dhewe men oleh persenan PPN 10%. Iya. Ning kok sik golek pasien. Apik kuwi. Kok dhewe karo dilancarke sing omong, Pak men kudu iso menghipnotis. Walah. Samang ya dientum apa di hipnotis. Ning sampean rupane sing rada meyakinkan nek dolop ngono. Ya ya dolop to. Ayo aja ingah-ingi. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Nggih monggo. Monggo, anak Ibu. monggo. Walah. Nggih. Monggo. Aturan pinara. Napa leres mriki daleme? Nggih. Leres niki. Napa mriki Leres. Badhe ngersakaken napa? Ibu, nggih leres. Pripun? Leres. Leres. Ora ngerti wong mumet. Nggih. Nggih. Leres mriki daleme Dukun Nggih. Sakti Gundala Waja. Waja. Dadi leres. Leres niku nggih. Nggih gambare niku sok ditemplek-templekke tinggal duit niku alah, nyong loro kabeh nek dikoyo ngene iki. Niki kula wau ya nonton tenggene niku wah pancen ombo banget niku. Nggih dadi kabeh kaya aku ki nek dikoyo ngene siksa, aku ki ning kene ayah. dadi kok njur niku lho kula tak sawang weh. Wah, niku dadi kula le nyawang ya tenan oh jeble rada rono kae. Nek kita tetep arak nyiksa nyong nggih. Nek kaya ngene. Niki kula mboten kesasar to niki oh Mboten. Nggih. Niku tiap hari 25 jam niku jeneng esuk tekan sore niku. Alah yo. Prakteke. Ngeten nggih. Niki sampean sinten? Kula ala kadir. Jenenge Nggih. Ala Katir. Surakadir. Surakadir. Niki Kula gendeng sari kantil. Kantil. Gendeng Sari kantil. Nggih. Niki nek kalih niku dukun sektine niku sampean Wah, asisten niki. Asisten. Nggih. ning ya ora karo nyemprot Nggih. Oh, nyemprot kula. Wah, tak disapane. nggih. Dadi niki kula niki sampean anu abdine. Nggih. Pancen kula nggih. Badhe pinang nggih. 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 Kalih mriki riyen. Niki Nggih. tak daturake jenengan. Nggih. Al Katir. Ana santet sing mandi. Wih, nggih. Ana jaran goyang. Iki sing mari mak kantil-kantil iki jaran goyang iki. Pengasian Oh, pengasian. Iya. Larisan nggih wonten. Ana
ana sing Susuk. susuk. Nggih. Ah, susuk Niki ki niki kok sing isor gambare kok kaya wong gek kungsep niku maksudnya Semar. Oh mendem. Niki Oh, kula alah. wau sing gambar niku Semar mesem kok Semar nggih. mendem. Semar. Oh. Tulisane kleru kok. Sumar Ah, gendang. Semar mesem. Mesem. Nggih. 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 Tapi panjenengan ngersake napa ingkang Sing napa? badhe Pengasian. disaken Pelet. Pelet. Susuk. Pelet sing nggo makani iwak nika. Ah, beda. Nika sing damel ngeten. Niku pelet sing damel. Nggih. Ah, Nggih. ngoten. Oh, nggih nggih. Nggih. Niku nggih regane larang mboten niku. Anggo variasi macam-macam. Pokoknya macem-macem niki jenengan ajeng sing nyun pundi. Danane pinten ngoten Danane mawon. pinten jenengan mangke tak di Ampun kuatir. Niki napa niki sing tak gawa? Napa? Napa niki? Napa? Sampeyan ngerti ora iki? Mboten. mboten ngertos niki. Napa? Niki niku. Napa? Napa? Duit. Wah, mulane kula arep ketemu karo Duit. Ya. Gundala Wacandara. Bos, bos. Nika. Nggih. Bos. Niki. Sari kanthi Nggih. lan kowe Bos. sira kathir. Nggih. Sajake ana daya. Nggih. Nggih. Nika enggal tamu Enggal. nika. Enggal niku. Nggih. Mau mbok wis ngenehi ngerti Sampun. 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 babagan probio. Probione kersane rembagan. Mangke piyambak. rembagan niki Nggih. tiang kali. Tiang kali. Nuwun sewu. Kok mboten nyakot. Mboten nyakot niku. Dewajan bentuke ngoten niku. Sampeyan niku Wedi. teko mriki mboten luput. Mboten kleru. Nggih. Yen to sampeyan wonten ing ngarepe Gundalawaja Dukun sekti niku. dukun sekti. Kudune sing guyu niku mriku mriko. dudu Oh, mriko. sampean. Ah, mboten guyu-guyu ket wau kok. Kersane sampeyan badhe pripun? Nggih, ngeten nggih. Ki Gundalawaja. Kula pancen sowan mriki niku kula kepengin kula niku arep nyuwun tulung karo panjenengan. Kula niku lara ati. Wah, Oh, kula niku Aduh. srek. Aduh. umpama sampeyan arep njaluk tulung niku nggih kula biasane cok tetulung. Nggih. Ning sampeyan pun ngerti derek yen kabeh mau nggawa probio. Nek perkara prabeya niki sing tak gawa niku duit. Niki duit kabeh niki. Nek kabeh panyuwun kula panjenengan saged nulungi kula. Maleske lara ati kula niki duit niki tak pasrahke. Aduh, kok Ose urung ngurung ae. Nuwun sewu. Ingkang pun karepake sampeyan niku pripun? ngeten nggih Ki. Panjenengan pirsa kadipaten wonten ing Adipati Lintang Saloka. Ya, Panjenengan pirsa? aku ngerti yen Njeng Dipati Lintang Saloka. Kula kepengin sanget. Males lara wirang kula. Kula nyuwun panjenengan ginakaken ilmu santet. Santet niku. Nggih, nggih. Santet. Perkara santet tenung sanga layar.
Ning ngeten. Wis dadi gawean kula. Ning kula nyuwun. Nek mung terus mati mawon niku kepenak. Kula kepengin niku ben wirang, ben lara. Wah, Banjur putranipun Kanjeng Adipati Lintang Saloka. Kula nyuwun digawe cilaka. Ampun ngantos wonten priya ingkang nresnani. Ben ngrekoso uripe. nggih. Panjenengan saged napa? Kula ngerti. Yen ngoten sampeyan boten usah kuwatir. Ning saestu niku. Panjenengan saged? Oh, mangke mangpresani piyambak. Dene kula duwe sifat ing kandel pinangka kongkonan kula. Ning saestu niku. Saestu. Pokoknya niki pun niki. Mangke tak aturke niki. Nggih. Pokoknya kamu jangan maida. Maida. Maido. Sari. Maido. Nggih. Lan kowe Srokan. Nggih. Amping-amping ngono. Nggih. Cahya iki. Kula mriku. Kula mriki napa mriku? Kula Oh, mriki. Kula teng mriki. Nggih. Mriki. Nggih. Aja nganti ngalang-alang ki ngonku. Anggugah sukma. Kula ki tak cekelan Jan sampeyan. pasar sesaji son manta aji nggugah sukma. Sukma sejati sejatining Gandharwa. Sira tumurun ing Bantala. Wonten dawuh punapa? Gandharwa. Inggih kula. Jeneng sira dak gugah. Jeneng sira dak kongkon supaya sumurup marang tedak turune Jeng Dipati Lintang Saloka. Inggih. Kaweo wirang. Kaweo nista. Ngestakaken dawuh agawe leloroning
Jeng tibat pilintang su. Budalo ya iki. Ngestoaken dawuh nyuwun tambahing pangestu kula bidal. Budal. Sampun pitados to sak menika. Sakniki kula pun percaya. Percaya Niki, mpunan to. Monggo niki diparingi sinten niki? Aku lho mawon. Sari kan. Ning niki lak dereng napa nggih? Dereng deal. Nah, jarane. sakniki nek enten napa-napa kula pokoke borong sampean. Menawi ngaten monggo. Pun tututi. Dibuktekke. Nggih. Mangke nek upamane niku tak tambah yo nek. Nggih. Nggih, siap. Nggih. Bareng mriku. Bakal tak amping-amping. Darwo. Aduh. Wong kok ora cetha. Nari kok ya iso kaya ngono iki lho. Mbok ya sing bener. Le piye to? Wong iki wis saking apike aku. Iso miring-miring ngono iki lho. Pas karo jenengku. Jenengku lak edang sempel Radito. Semper. Ki lho, kok ora iso balik-balik iki ngopo to? Lah piye to? Aduh. Wis bener poro? Wis ki ora iso balik iki piye? Aduh. Wis balik. Tenan ora wis balik? Wis. Piye. Abot sebelah kakean dosa ki mesti. Nek dosa pancen bedinane to ya, pancen pakanane dosa kok. Dhewe iki ning kene kuwi lan nderekke Gusti Putri. Mang ning rom karo maninggal. Ki kudu gawe bunga.
Nggih, monggo Ndara monggo. Lenggahipun Ndara. Oh iya. Lunggah. Kene. Gek dong apa jane? Niki nembe guyon-guyon ya kali. Nggih. Semperi niku. Gek seneng-seneng. Nggih, bunga-bunga. Bunga-bunga. Lho, kaya ngene sing dak karepke. Padha kaya rasane ngatiku bombong anggone sasate aku maningrum lan kowe maninggar. Iya. Senadyan aku jejering wanita nanging bisa dadi patih ing Kadipaten Sukamangli iki. Rasamu piye rasamu? Nderek bingan Ndara. Panjenengan dados patih wonten Kadipaten Sukamangli menika. Kula nggih nderek pingah Ndara. Lho. Yen ngono maninggar? Iya maningrum. Rumangsamu pripun nggih? Piye? Mengko yen ana apa kuwi jenengane mungsuh. Mungsuh ya. Mengko yen ana mungsuh, aku sing kang bakal maju paling arep. Ya. Aja ngasi nguciwani asmane Kanjeng Rama. Nggih. Lho nek ngono bener. Sing tak jaluk ya sing kaya mangkono. Kula nggih nderek lho. Wong nggih nderek Ndara. Nderek. Kowe iki wis nderek ping pirang taun ya ngono kuwi wae. Nggih niki wani tambah lemu kakek manten iki nyuwun mampun kadung seneng kok. Nggih. Saiki seneng-seneng wis. Rasane kok kaya beda karo adat sabene ya. Aku kok ngantuk banget ya. Lho kok malah ngantuk ta kuwi. Kok ngono? Awakmu iki wis saking gedene. Ora ngantuk. Ning kok ya bener to ki? Bener ki? Aku yo ngantuk ki. Apa badan kuat aja ngantuk. Ora kuat. Maningrum. Loh, ngantuk aku. Aku ngantuk.
Manenggar Maningrum. Paduka kenging menapa Den Ayu? Loh, jabang bayi. Iki mau kenang apa lara-lara ini? Mboten mangertos. Kowe sing tanggung jawab lho, kowe sing leladi ning kaputren. Mboten mangertos. Saka mangli. Tanggung jawabmu ora mung gelem nampa blanja lho. Napa saestu. Sing murba sing bakal ditutuh yen to ana apa lan apane dening Gusti Kanjeng Adipati. Mboten mangertos menapa-napa. Lho. Sakit raosipun kados pundi Den Ayu? Den Ayu. Mboten mangertos. Sabar sawetawis. Iki ora sak lumrahe memala werdine penyakit nanging iki ana daru bekti sing nyolowadi. Dadi atur nang ngersane Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Patih Tejo Baskara. Biung sirep sawetawis. Apa iki biung? Nyun pangapunten munjuk Kanjeng Adipati lintang salo. Iya. Patih Tejo Baskara. Injih. Katuran aniti priksa kawontenipun ingkang putra kedadak wonten kedadosan ingkang sulaya ngadat Kanjeng Adipati. Nyun pangapunten. Manenggar lan Maningrum. Yo. Loh. Nyun pangapunten Kanjeng. Anakku Nger. Ijih pangapunten yo kula kepiye Rama. kaya. Kula mboten mangertos. Lara-lara iki kepiye Patih Tejo Baskara? Lah kok ana kedadian sing kaya mangkene iki kepiye? Kula nyimak saking katebian kawonten namung sarwa tata titi tentrem mbanceti samya tembangan suka parisuka. Bener mangkono, Biung? Mboten ngertos sangkan paraning bilahi kedadak wonten kedadosan ingkang mekaten. Duh Gusti, kenging menapa panjenengan tega mentala paring pacobaan dhateng putra Kadipaten Sukamangli linangkung dhateng anak-anak kula duh Gusti. Manenggar lan Maningrum. Ijih Rama. Apa ya pancen ora ngerti sak tenane lara-larai kepiye? Mula bukane. Kula mboten mangertos napa-napa Rama. Kala kula tilem kalian biyung menika. Mun catur diagung pangaksami Kanjeng Adipati. Patih Tejo Baskara kepiye? Punapi boten prayoginipun daya-daya ngupadi wusada murih tata tentrem pulih kados wingi wuni para putra ingkang nandang sakit. Patih Tejo Baskara kasinggihan ngelingi kelawan pranatan kaprajan Kadipaten Sukamangli mongko najanto iki anakku. Nanging yen kahanan isih kaya mangkene iki mau ora urung bakal gawe kuceme asmana Adipati Lintang Saloka. Mula nduk Manenggar lan Maningrum. Injih Rama. Yektine Rama ora mentala ya Nger. Nanging lamun to sliramu saklara isih mapan ana dalem kaputren ora wurung dina samengko kawula sing ora condong klawan Kang Rama. Iba kaya ngapa surake para kawula. Prak ngono to Tejo Baskara. Iya, namung diagung pangaksami. Makaping-kaping kula munjuk dhateng paduka Kanjeng Adipati. Ampun paduka ngantos mentala dhateng para putra. Menika mboten ngertos dosa lan lepatipun, namung aduh, kula mboten saged matur menapa-menapa. Pun padosaken wusada ngaten kemawon Kanjeng. Kula kedah pripun Rama. Timbang kok ndedawa wektu dina samengko Ger, ora kok teges wong tuwa tega kelawan anak, ning sing marake ndadekke wong tuwa tega kelawan sarung iki mergo kahanan. Mula tak suwun Ger, dina samengko kowe ninggalo kelawan Kadipaten Sukamangli ya Ger. Lunga dina iki Ger. Ampun Rama. Napa panjenengan mentala Kanjeng Kula aturi Rama? metang kanthi langkung jangkep. Kula kedah mapan wonten pundi menika Kanjeng Rama? Lah menika. Nisbate putra Narendra, putra Adipati. Napa badhe Papa Sudra ngulam to? Ora iso. Panjenengan sampun boten tresna kalian kula kalian Maningrum Rama. Wurung tan wurung lamun to sliramu Manenggar lan Maningrum mapan ana dalem kaputren
ora akarya aruming kuncarane Kang Rama Adipati Lintang Saloka. Malah kepremu bakal mopok bletok gawe wirange wong tuamu. Mula ngger dina samengko minggat saka Adipaten Sukamangli. Punten dalem sewu. Paduka menika minangka pengayoman kang kedah tinulati-nulodo sangya para kawula. Ya, wonten ujaring para wasis sabda Pandhita Ratu Tan Kenawalawali. Yen sot ngaten ingkang panjenengan dawuhaken kalian putra piyambak. Lajeng menapa ila ing para kawula manca lan para nata sanes anggenipun badhe ngusutaken Asmadala. Patih Tejo Baskara. Kasinggihan. Nitik saka tembungmu kowe sajak ora narimake kelawan kahanan iki. Yen to pancen sutarmu temen-temen tresna kelawan anak-anakku, wis to, mangsa borong gelem lunga kudu lunga dina iki saka Kadipaten Sukamangli. Oleh toko Gusti Rasan. Megas. Gusti, ampun Bu. Padosaken usada kemawon Gusti. Nggih Gusti. Biyung Ban. Aku ora iso mikir perkara iki merga pancen pacoban kandak sandang wis nganti kagawa saka abot kaya nyangga bumi. Abote rasane Adipati Lintang Saloka. Wis dina samengko kowe tetep rumangsa jroning dalem kaputren. Adipati Lintang Saloka bakal golek sisik melih. Wis prayogakno nggonmu mapan dalem kaputren Biyung. Kakang Mas. Sajak sawetara suwe anggone dhewe lumaku saka Lembah Wilis. Ya. Apa sing dadi pangandikane guru? Dadi pengeling-eling kanggo awake dhewe yen dhewe kudu tapa ngrame. Ya. Ananging wis sawetara suwe anggone dhewe lumaku kok ora petuk salah sawijine pawongan. Lho, bocah bagus. Kok ana pawongan? Nuwun sewu Kisana. Ya. Dipun tingali saking rasukan busana pasuryan panjenengan menika jejering Nalindra. Ya. Mbok bilih nderek tetepangan panjenengan menika sinten? Ngono? Inji. Ora luput sing dadi aturmu bocah bagus sakloron. Pepatih ana ing Sukamangli Tejo Baskara. Menawi makaten panjenengan kalebet sesembahan kula. Ya, tak tampa. Lah iki ngono bocah bagus. Inji. Semono uga wong tuwa mriksani guayaning bocah. Manter sak sada lanang kowe dudu tejane wong sing murang tata, sing tak jaluk kowe rak do tapa ngrami ta. Inji. Kowe mestuti sabdaning guru. Linuwih. Ya ngono apa piye? Menika patih ingkang linuwih ingkang kagungan penggalih ingkang sae. Ya, wis cukup anggo memuji ora usah ngalembono. Merga kabekta saka kahanan sing ora patek ngremenake ana ning ati. Kowe ngerti dhewe yen to tentreming kadipaten tak tata nganti remuking badan. Mekaten. Aku kuru dhewe wong sak kadipaten krana apa? Sing tak gawe mung tentreming kadipaten Sukamangli. Lah iki ngene bocah bagus. Kowe jenengmu sapa? Kula pun Sancaka. Kowe Sancaka. Kowe kula Gupita. Kowe padha kembar ya cah loro ya. Kakang Adi. Iya. Ya rada kacek sethithik ora dadi ngopo. Iki ngono. Jangkepana nggonmu tapa ngrame? Nggih. Kowe ngusadani panandange Gustimu Ayu. Den Ayu putri ya ki Maninggar Maningrum, putri ana ing Kadipaten Sukamangli.
Loh kok kados. Wis. Ora usah kowe banjur pariwadan karo bendaramu. Jagat nyeksenono. Nggih. Saesuk sorene Sancaka Gupita. Nyampur nak kilehmu tapa ngrame ora krana apa-apa mung krana Gusti. Ning aku sing dadi badal wakiling Kadipaten Sukamangli. Mekaten. Nganti kowe bisa ngusadani penandhange Denayu sakloron maninggar maningrum. Inggih. Tak suwitake karya mukti ana ing Kadipaten Sukamangli. Bumi langit nyeksenono. Nggih, menawi mekaten sendika dawuh Ki Patih. Ya. Nyuwun pangapunten. Gusti Putri maninggar kalian maningrum. Iya. Mbok bilih menika sampun dalaning Jawata kangge usada panjenengan sedaya. Kula suwun sapunika siram jamas wonten ing sendang wilis mekaten ingkang dados atur saking guru kula. Kadherekaken sumangga. Mongso bodho aja gawe sembrono. Nggih. Nggih. Mundhut pamit. Matur suwun. Kersane Gusti Putri siram jamas ana ing sendang. Iya, Kakang. Muga-muga iki lantarane kamukteni awake dhewe apa sing dadi dawuhe gurune awake dhewe. Iya, bener Kakang. Gupita, iya. entenan ana ing kene muga samengko kaparingan usada saka ngersaning Yang Maha Nasa. Gusti Kang Maha Welas paringana usada marang Jabang Bayi Maninggar Maningrum. Hati-hati. Apa iki Kang Mas? Hati-hati Dimas. Sangune dhewe saka Guru Putri Sun Mantaji tapak lebur banyu suci. Nuwun sewu Ki Patih. Ya. Menika menapa leres Denayu Maninggar kalian Maningrum? Pangling to kowe. Sancaka Gupita. Ya iki bendaramu Putri Sekaring Kedaton Kadipaten Sukamangli. Pasuryane ayu. Wis ora usah kakean swala. Tak suwetake ning Kadipaten Sukamangli dadi muktimu sak tedhak tur besok bejo kemayangan. Ayo tak ganti. Matur suwun kadherekaken sumangga. Gandring. Panjenengan mboten supih kalian kula. Menapa gi panjenengan tasih kemutan? Lelampan kalih dasa taun kang kepengker. Panjenengan jejering panguwaos ingkang ngegungaken panguwasipun. Panjenengan ingkang ngrisak gesang kula. Antos kula ngarepini kula nglairaken ponang Jabang Bayi. Anak kula
anak kula pun jaga lelono. Pramila, kula nyuwun panjenengan kedangaken nih menawi jaga lelono menika putra panjenengan. Nyi Gandring, Inji. Lelakon kang kawuri yektine aku kelingan. Nanging lamun to Adipati Lintang Saloka supaya ngakoni lamun to sliramu kuwi kagungan putra saka tedhak turunku ora iso. Ngerti yo? Arep aku nate nandukke rasa tresna nanging sliramu kuwi wis kagungan garwa. Ya kuwi Ki Gandring Wesi. Nyatanipun wayah lingsir sore menika ingkang dados seksi menawi Joko Lelono menika putra panjenengan. Pramila, panjenengan ketangaken nih menawi Joko Lelono menika putra panjenengan. Tekano besok aku ora bakal ngakoni lamun to Joko Lelono tedhak turunku. Panjenengan ketangaken nih. Ora iso. Meneng ngaten kangge nambani sakiting manah kula panjenengan ketak percaya. Sing bakal pasti kowe. Loh, Nyi. Aku aja tok tinggal, Nyi. Aku luput. Kowe ndisiki aku gelo. Aku luput, aku njaluk ngapura, Nyi. Ya, aku lilo, aku ikhlas. Muga kowe tinampa ngersaning Gusti. Ya. Marem kowe Lintang Saloka. Iblis pengawak menungso. Kowe wis ngenyaming tresna karo bojoku. Bareng kowe rumangsa marem malah tok pateni. Apa kaya ngono watahing satriya? Begermu Adipati enggah ana ing ancek-ancek kursi Gading Kencana mung kanggo tutup yen topengmu letek, topengmu bosok. Ki Gandring, sliramu rasa dadak ngaku semuci-suci keminter lan mbok anggepmu bener. Arep piye wae nalika semono nggonku sambung tresna klawen garwamu Nyi Gandring kuwi mergo saka salahmu dhewe. Ya kowe duwe kuwasa, kowe duwe palungguhan. Tak ibaratake sono sing galak, tak elus, tak apik-apik ning pranyata kowe nyakut karo sing ngopeni, ora niteni karo sing ngopeni. Kosok balen kebo belo wong sing bodho kaya ngopo. Ning nek kebak tatu ra kudu manut. Ora Ki Gandring, yo rasake kan tembung sing tanpa guna. Nyatane kabodhomu kuwi kawis tinggal. Bojomu ayu nanging kene ngopo? Nalika kowe nandhang lara lumpuh, lah kok malah teko dawuh kelawan garwamu supaya njaga ana ing gedhong pajimatan. Mergo kula jejering abdi dalem temenggung sing setya bekti. Ning pranyata ora ngerti nek sampeyan iku wong sing tok nis, nek ana wanita sing ayu mlegos. Nggih. Kula ngerti. Sampeyan adol bagus, sampeyan adol kuwasa. Bojo kula dadi tumekahing pati ning kula tulung.
Tulung nek Joko Lelono niku wiji sampean sing kudune duwe kamulyan. Duwe kamukten. Aku ngerti. Aku ngerti. Tembungmu jeluntrunge mung bakal ngempek kamukten ono Kadipaten Sukamangli. Iya apa ora? Ora ngame-ame bag-bagan kamukten. Nyatane ning pranyata sing jenengan aku dadi kula wentah. Ngendi ana wong tuwa midhet nekak karo anak. Nek ora kowe. Bajingan. Bu Gandring. Arep koyo ngopo wae jagat nekseni. Ya, wiwit dina iki tekan besok Adipati Lintang Saloko ora bakal ngakoni kelawan si Joko Lelono. Sambato Bopo Akoso Ibu Pertiwi, aku minangka malaikat kang bakal ngenteki parang nyawamu mergo saka tumindak letekmu. Juh Gandring, nggih pancen tak ajab. Bumi nyekseni dina iki bakal tak teter sepira boboting kasektenmu. Pusaka Kiai Wilis Naga bakal nyampurnakake ragamu. Iki pusaka Condong Kartika minangka piandele Adipati Sukamangli. Ya diteter. Ya diteter. Sopo sing mengko bakal leno? Bagus. Yen ngono marake katokno daya kasektenmu. Nyoh milio. Milio. Mati. Gandring, Gandring. Wis. Ndak tameng dodoratmu nyoh, ndak tameng gigir. Milio. Milio. Yo, sepinangkas pusakaku ratemomo, aku nyembah kelamaanmu. Ayo dina iki yo adu kekuatan. Ayo yo mati. Bapak, Kang Mas Lintang Saloko, Kang Mas. Ini ngenopo, Pak? Joko Lelono. Kula, Pak. Yayi. Bapak jaluk ngapura karo kowe le. Bapak mboten gadah lepat kalian Joko, Pak. Bapak urung iso mulyake kowe. Pak, nyatake. Iki Joko, Pak. Ya. Joko Lelono. Kula, Pak. Sawangen. Dipun kiat. Sawangen iblis kae. Yo kae bapak mulih sing ngukir jiwa lan ragamu. Bapak jaluk pamit. Bapak. Kuat Yayi Purbawati. Kula patosaken usada, Kang Mas. Yayi. Joko Lelono nyedhakke Nenggar. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Joko Lelono anakku. Pun kiat-kiat. Aku rumangsa luput, Pak. Aku rumangsa dosa kelawan kowe, Ngger. Wiwit kowe lair tumeka dewasa aku ora bisa ngreksa. Kang Mas Joko Lelono. Kang Mas Lintang Saloko. Kur putri. Apa kowe kelingan karo aku? Aku wanita sing mbok larani. Sing mbok blenjani tresnani. Saiki aku wis dadi wong sekti.
tatumu bakal tak usadani. Sri Handini, aku kelingan lelakon kang semono. Nanging aku ora butuh mbok usadani. Mbok menawa pancen wis dadi pepesthen lelakonku. Oh, Sri Handini wis gunane apa aku urip ana ngalam donya? Ora urung wong ami mbudhe dosa kang ndak sandang. Ampun kados ngaten Ampun Kanjeng ngendika Rama. kados mekaten. Kyai Purbawati. Kula. Kula tasih mbetahaken panjenengan kagem Joko Lelono. Injih Kanjeng Rama. Aku ora kuat, Ger. Mula Yai, Kula. palungguhan Kadipaten Sukamangli gandeng anakku sing mijil kakung ngomong Joko Lelono. Mula tak pasrahke kelawan sliramu, Ger. Joko Lelono. Rengkuwen Kadipaten Sukamangli. Ora Panjenengan tega ninggalaken Kang Sutra Kanjeng Rama. Pak. Kang Mas tansah. Diajeng Purbawati. Iya. Kakang Kaya Joko ngene Lelono. kelakonku tumpuk matumpa-tumpa. Bapak ninggal. Kanjeng Rama uga negakake marang aku. Kakang. Aku ora ngira yen to sak temene panjenengan lan aku iki isih sedulur. Piye? Piye Diajeng? Yen to panjenengan iku isih klebu ponakanku ya Kakang. Banjur tresnaku marang sliramu piye wong ayu? Aku ora iso urip tanpa sanding marang sliramu. Kakang Joko Lelono. Iya. Rene kabeh lelakon iki wis dumadi. Mula tak suwun ya Kakang. Lilakno katresnanmu. Aku uga wis lila. Yen to panjenengan ing samengkone jumeneng ana ing Kadipaten Sukamangli. Mula Kakang. Yo. Yo, aku mung nderek marang apa kang ndek karepku. Iya, amarga yen to aku kelawan panjenengan nyawiji urip bebarengan ing samengkone bakal nuwuhke wiji kang cacat. Tak suwun ya Kakang. Iya. Guru Putri Andini ing besok bakal ngamping-ngampingi jumeneng panjenengan ana ing Kadipaten Sukamangli. Iya. Iya. Mula Guru Andini dikaya ngapa iki lelakon wis dumadi. Sliramu bakal njejeri aku minangka jumeneng ana ing Kadipaten Sukamangli. Iya. Kakang Joko Lelono. Piye Diajeng? Sepisan meneh anggone panjenengan jumeneng adipati ana ing Sukamangli tak paringi jejuluk Sri Lelono Putra.